coba terbater. Opo le, solahne alon-alon le. Nonton ya, ini kita membutuhkan tempat yang agak luas. Jadi nanti kalau kena cemeti, kena pecut, ya hati-hati ya. Aos. Thank you.
Thank you.
duduk di pagar. Bro, aja lungguh ning pagar, bro. Pagere cuklek. Ora kena diomongi ya, ya wis kono.
biasane wong urip dhewe rono rene tansah dadi kembang lambe sesambungan karo priya tak watesi dolan-dolan aja nganti mulih wengi kaya ngene rasane wong urip dhewe sandang pangan ora ana sing golekke esok-esok kutu mangkat nyambut gawe kanggo kebutuhan saben dinane sanone rek sejatine aku pengen golek ganti nanging loro hati iki durung mari mosok panyuwunku saumpama oleh ganti aja kaya bojoku seneng ngapusi masa Mas Badrus ya ora ning lara
boleh malah mepateni gino manggel aku manggel hingga pada iramu mesti tak jiwa lali janji jaluk
Kuat
Tepuk tangan buat Suryo Jayakusumo.